iki goro karane Patih Danurejo nganti panguasan Paguh Buwana wis ora regulane. Aja enak enuk sliramu bakal godho paripeksa. Terah leluhur Mataram aku dak nrimakno. Wiwit dina iki tak selong tak kabarane anak Mas Pangeran Diponegoro. Ngenggalakan lampah wonten ing delanggung prapatan mambu kukusing sendowo Kiai Gentaryu ingkang sampun nambrak tulas dumateng para kadang-kadang sedayanipun merajang gergeran bubar maut keterajang prajurit kang saka Walanda mengsah prajurit laskar Pangeran Diponegoro. Thank you.
sekarang kamu Tuan Gili. Loh, lah itu siapa prajurit?